Selamat pagi dulur, ketemu maneh ngambek isun iki kae. Kok nak sarapan sulung iki kae, sarapane kayak kari bingung isun milih ana roti, ana kue par niku dikothak-kothak iki. Yoh, terus mari ketiku ana ku mau wis hun kelilingi wis ana rotine, ana sembarangane, cuma sing ana sego ning kene kae. Oh, buah wis macem-macem buah, wis kari milih. Ning kene isun 15 dina nglencere yo. Dadi isun iku turu ning hotel, dadi esuk wis duweni sarapan. Sarapane sing sego tapai, sarapane ya segede iki wis rotai, ambi sayuran, ambi salad. Dadine ku prei sulung mangan sing mangan sego 15 dina. Ini sayur kan kadung pengen lobok ya ana, sembarange ana, cuma sayange segone sing ana iki kae. Tulung ya iso nak madang sulung sing madang nak mangan buah, ambi mangan roti kan sarapan. Segone prei, ulung nak madang ulung ya dulur, nak madang isun. Aja lalai ayo liburan nang Turkai, ayo guys.